dadang kok. Wah. Boyok mati aku. Wah. Hai. Look, HRY Channel Gunung Kawi. Ya. Ngadeg jejeg kaya tugu waja. Lah iya. Ora pareng nyawang isor, Nduk. Ora pareng nyawang isor, tidak boleh menatap ke bawah. Sini. Kok ora gelem mulih kok. Iya. King griya enten garapan napa utawi karman lagu utawi langgam napa? Tapi sing nganggo musik ya kena. Nah. Memanik. Oh. Apa? Memanik. Memanik. Oh ya. Nah. Seneng aku. Ya. Nek memanik iki kelingan Iva jaman nalika SD. Munggah angger ning pagelaran wayang iki munggah. Ora badhe kaya manik. Ya. Ngadus ning kali karo mong sliramu yang tadi. Kok yo enek iki. Kok yo weruh adus ning kali. Loh, lah iki piye to? Lah kuwi pon deisen ta kira. Iya. Memanik buka saka musik ya iso. EBT. Ya. Iki sing libet yo omahe adoh lho. Bener to? Oh, Adisari. Hah? Codong endi? Hah? Mosok. Mosok. Tapi aku ketemu neng anu ke. Ojo to ndek anu ibu-ibu ning kono. Ayo.
Sik. Tak tekoni sik, Nduk. Heeh. Karo gawe ra apa. Nggih. Bapak, ibu seniman, ibune seniman. Sanes. Bapak? Ayah PNS TNI AD. Ayah PNS TNI AD. TNI. Nggih. Mudaro, ayo. Sama dengan jat nomormu. Bedin biasmu lah. Siapa jat nomormu? Siapa? Ayo, sungkem nomor bapak. Wah, keplak biasmu modal. Ayo, ya. Wah, ngatasi anak TNI yo kerso apa ki gilut kelawan kabudayan. Wong iki ora ning salah yo, Nduk. Wong iki belajar ki ora ning salah. Iya, Wong nganti kapan wae wong belajar kuwi ora ning batas wektune. Oh iya. Kanggo sapa wae kok. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Pamundutan liyane iki ingkang nonton saking streaming yo akeh, Nduk. Para kadang-kadang sedengeng pakai saji yo nyimak. Oh iya. Oh iya yo, Mak. Saka ngendi wae? Saka Irian Jaya uga nderek nyimak. Oh iya. Wah, oke banget yo, Mak. Ayo sithik-sithik ya. Saka Sonorejo Grogol Kediri mau ya laporan ya kepareng nyimak. Videone pedhot-pedhot. Sinyal dine iki lagi rapati apik, Nduk. Ya, iya. Yo ngaturi perkembangan meneh, Mak. Wektune ya sih lober kok, Nduk. Dasare sing urung nembang sing akeh banget. Ya. Aku tak nyuwun berkah sedulurku sing saka endi? Cungkal kok, wah pangkal kok. Cungkal ki wah kowe iki ngawut kowe. Mbak Purwati. Disarengi karo adine sapa? Mbak Ririn. Oh iya. Monggo, kuatri jumeneng Mbak Pur, Mbak Ririn yo disepoti yo, sepoti pandu budaya. Yo. Mati. Kalem-kalem. Nggih, lho. Anu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mbak Lembu. Wilujeng dalu, Mbak Pur. Waduh, pripun kabare? Sugeng pinanggihan, alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Rumah saku kok awet enom sampeyan niku. Wes santelung sumi ya. Tenan, jan rumah saku ket biyen nganti saiki kok panggah. Aku ana lek campur sembarang iki wis mesti katut. Oh. Campur arek enom-enom iki ya melok enom masih tuwek dhewe. Melu katut enom. Melu katut enom. Umpama melu ibu PKK, ya melok kaya ibu-ibu PKK. Umpama melu ibu Kosidan, ya melok kaya ibu-ibu Kosidan. Umpama tangga sampeyan sing tangga sampeyan tau tak kenalke Elsi kae. Elsi ku sapa? Lah iki. Lah aku ora tau kenal Elsi. Elsi niku wanita yang paling baik. Oh ngono. Aja ngono. Elsi. Wanita yang paling baik. Kayak tapi apa? Loh, ora padha, Pak. Ora padha. Ora iso, tidak bisa. Awake dhewe iki gitu, seniman-seniwati niku wong sing mulya gitu. Mergo muri-muri budaya. Muri-muri budaya. Lho, niku lho. Niku nilainya plus. Plus. Wong aku lek ning omahku ya masih utangku akeh tapi lek campur-campur ngene-ngene iki wis kaya ora utang, seneng tok gawane. Aja ngomongke utang kok, Lur. Apa Aja marake nelong. Apa ya iya? Aku mari kelingan. Kelingan apa? Tanggal 18 iki yo bayar. Wayahe ngangsur. Mbak Ririn sehat? Nggih, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah sehat. Anake loro, telu, papat, lima? 2. Pun mboten tambah to? Aduh, lagi SMP. SMP piye, Mbak?
SMP SMA anak ping kalih. Oh lah iya. Tak kira nek SMP iki sekolah menengah Dudu iku. perhutanan. Iya. Ah, kula aturi nembang. Nah, niki wonten panyuwunan saking Irian Jaya. Lho. Pak De Jumiran kalian Pak Lek Tindak lho. Nah, nyuwun apa? Nyuwun kembang rawe. Lho. Nyuwun kembang rawe. rawe. Ajane aku kan kate nyanyi Griges tapi enggak sido aku. Pun Mbak nganu muncul lagu Griges itu tau? Heeh. Kan sak enake wong Griges kabeh. Lah iya Griges, Mbak. Padha karo Griges kabeh greges. Asa enake wong kok kena flu. Ah iya. Ya iki monggo kembang rawe Cak Gambi. Kembang rawe digarap. Rong rambahan ya. Bolok. Lur, rong rambahan. Rong rambahan. Rong rambahan sing siji kuwi apa kuwi digarap rada slow. Sing angka loro rada mlayu-mlayu sithik. Ya. Lur, man. Ya. Ya. Kembang rawe.
Mbak Pur. Ya nek energik. Ya iya. Tuwa kira dadi alangan ya, Mak. Ana lenduk sing enom ki nembang ki granang karo ngantuk. Sopo? Ora melu cae. Ya. Iya. Matur Mbah nuwun. Ki mangko grigise kok nggih penutup. Ya. Kok nek dipinangani saiki kok musisine minggat kabeh. Aku ngerti tetekane. Iya. Iya. Saka Tanggulangin Sidoarjo. Bapa Suwitnya Hati Praja. Waduh, sing nate nimbali awake dhewe. Ki mau ya WA, Nduk. Nyuwun tetembangan. Iya, engko dipinangkani ora ketang sak kemprangan. Oh iya. Diaturi jumeneng. Saiki mesake sing nggo ngarep lho, Nduk. Heeh. Iya, sapa, Mak? Mbak Kiki karo Mbak Titik. Wah iya. Ya diaturi jumeneng. Ya. Disemangati, Cok. Yo, pandu budaya. Pak Dalang. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Alhamdulillah sae, alhamdulillah. Wonten alangan tunggal punapa sehat walafiat lan semangat. Tambah seger nggih. Alhamdulillah. Sehat nggih. Sehat. Alhamdulillah sampean pripun? Alhamdulillah sehat. Ora neko-neko tak tekoke, anake wis tambah urung. Proses. Sing Mbak Kiki proses. Mbak Titi tak kira proses meneh. Ora wis. Mbak Titi proses loro wae. Mas Adi ora kebel garing. Ayo. Wis ora tau mbah celana. Ayo carian terus kok ange celanoan. Ayo tanggapan terus kok ya. Lah iya. Ya. Mbak Kiki sing ajek siji. Tambah proses. Siji alhamdulillah. Banyak anak ini banyak rezeki lho, Mbak. Nggih, niki tasih proses. Oh, ngaten. Proses menuju OTW. Oh, lah kok kuwi aku meneh. Wis padha karo niat arepe. Disisuti. Niat arepe. Iya. Ora apa-apa jenenge anak kuwi ya mujudake rezeki. Ora pareng nampik ya ora pareng ngoyo. Iya. Bakune iki kabeh iki umat Gusti iki mung isine mung ngadang tetesing embun nak ya ngono to, Mbak? Nggih, sak tontone. Heeh, mung sak madyane. Diwae akeh ya alhamdulillah, diwae sithik ya alhamdulillah. Kaya kula nggih ngoten. Enten. Kalih tambah maneh proses. Dalem proses maneh. Nek yogane anu kalih. Nggih. Ibuke. Ya, kula nggih ngoten. Rezeki niku nggih kula tampa. Sithik akeh ya tak tampa. Anak loro ya tak tampa, bojo kali. Siji ning. Bener Mbak Eva, Mbak Eva. Siji ning omah. Dalah. Apa? Dudu aku lho ya. Ya wis ora apa-apa. Pancen wis tak akoni. Aku
Streaming yo streaming ben. Rapopo aku wis konangan. Sak menika padahal konangan ping pinten? Sampun wis masuk. Ora, aku ki ora munafik kok dadi wong. Ah iya. Alhamdulillah. Niki wonten panyuwunan. Nggih. Tak gemke. Saking Sidoarjo. Panggulangin Sidoarjo. Ya. Sidoarjo. Sidoarjo sing duwe kulit. Tanggulangin. Ki Pak Haji Suwiknya. Nah, Nggone tas-tas iku ya kulit-kulit sandal-sandal. sak durunge Mbak. Oh sak durunge. Anu apa kuwi jenenge? Tadi. Ya sekul bahasa. Ya kuwi lah. Ini apa mau aduh sampai lali ya wes. Ganggu ae. Sik. Ya coba. Delok sik. Nah, sik. Tuh. HP iki macet yo dikapake iki. Wow. Requestipun mah lagu sing pun mendunia. Lagu sing pun mendunia. Bukan wis maca. Iku enak gitu. Iya. Nyuwun podang kuning. Wala dalah. Enak ta? Iso iku ya. Iki gak melu aku. Tenang mawon. Sak menika mau sambutan saking sinten padahal. Bapak Suwiknya saking Tanggulangin Sidoarjo. Mari Tanggulangin. Kula cedak kok Mbak sing anu Tanggulangin. Iya percaya. Candi. Anu kok malah ngomongnya gedang candi. Oh, candi ya. Iya. Ayo gendang aja yo. Ayo gendang ayo timbang selalu. Iya, golek aman yo. Dawa-dawa lakone ya ta. Ayo.
enggak. Menunggu giliran antrian berikutnya. Ya. Sawer. Iya. Adem ayem ya, Dek. Adem ayem. Wah, sing nonton malah hanteng kok, Mak. Ngematke le wayangan kuwi lho, Mak. Mula weling-weling panitia mau limbukan nggih pareng ning boten kantuk dangu-dangu. Oh nggih. Manut. Ya. Kari loro. Loro sing urung jumeneng. Ya. Sapa, Mak? Sapa kuwi? Mbak Ayu karo Helen. Oh iya. Yo, jumeneng disepoti sing meriah, Cok. Yo, semangati. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu sapa ki? Oh, Sapa iki? Mbak Ayu. Wilujeng dalu. Wah, sehat to Mbak Ayu? Alhamdulillah sehat. Jenengan pripun? Alhamdulillah. Nggih, ngeten iki kahanane. Waktu kowe mayang ning Sembon, Mbak Ayu ki ora melu lho. Sebabe kira-kira babaran apa sing ngandut gedhe. Nggih, tasik bobot iki kok. Wah, iya. Saniki pun bobot melih. Pon anu to? Boten brojol. Pon brojol. Besar anu pira kuwi? Kalih. Oh, lha kok gresmen to. Maknane. Kok grecep-grecep to iki. Hah. Kerja kok anjene. Iya. Mumpung si enom disengkut. Selamat malam, Helen. Selamat malam. Oh iya, bagaimana kabarnya? Baik. Oh, masih stay di Sembon Bentis? Masih. Masih stay sama dia? Masih dong. Oh, kapan diputus? Ya kok bawa dongane ngono. Ayo ya tekon kok. Wong jenenge hubungan ki aja kok mung pacaran, Nduk. Wong omah-omah ki lak konflik iki mesti eneng. Lho, Contohe. Contohe. Lho, wong tukaran to konflik kuwi minangka dadi bumbune wong piye ya duweni suatu hubungan. Heeh. Lho ngono. Nggih. Dadi nek ora nang padu, kowe ngerti padu ra? Tukaran. Ora, padu ki sikil papa didu. Anu maksud iki anu tukar pendapat sharing. Oh, nggih. Kuwi nek ora nang apa kuwi blibek-blibek perkara ora bakal wong loro kuwi sharing. Ya tekono sing wis omah-omah kuwi. Tekono. Ya, kok tak tekon. Saya bar apa kuwi duwe enek sithik-sithik konflik ngono kae. Terus kuwi kok sesuk malah saya kuwi mbuh katresnane. Oh. Biasanya ngono ku Aku asmara ku saya membar. oh. Biasanya ngono ku lek langsung moro-moro sayang ngono ku kadang mari melakukan kesalahan. Maksudnya nutupi kesalahan. Iya. Ya date ya ngono kuwi lah. Ana njaba eneng-eneng berarti ning omah ki saya piye-piye. Nah, Lah kowe kok apal? Kowe kok apal kok cerdas men? Hah? Kok cerdas men? cerdas. Anake sapa dia? Anaknya Pak Wahyudi. Oh iya. Oh, bapakmu ya anu wae. Halo, Ayah siapa sih? Wahyudi. Masa? Yudi, heeh. Terus aku. Boten. Nunut ben kondang. Boten. Yo. Oh, terus bapak jenenge kuwi kok. Lah, nggih. Iya, Iki mau eneng pamundutan ki mau. Nggih napa? Apa gini? Oh, grigis. Grigis. Mbak Ayu bagaimana? Nggih. Setuju? Kula manut mawon. Oh, nek manut. Heeh. Ayo, aku juga mau mangan. Ayo. Ayo manut. Apa iki lho? Oh, ora. Sajake Ramadan ya. Loh, ora. Aku terakhir sengaja prihatin. Iki kan wis ngadepi sura to. Nggih. Nah, sura kuwi yen bisa, tak omong ya. Kowe aja ngroke. Sing wis omah. Halo ibu-ibu, Bapak. Halo. Nek sura ki lek iso ki aja nganti piye ya? Aja nganti kewajiban ki aja nganti ditindakake sik. Sak suwene wulan sura. Kewajiban kayak apa niki? Kewajiban selayaknya pasangan suami istri. Hei, Oh ngoten to. Napa?
Yo kuwi apa kuwi yo padu lho. Oh, padu. Ah kuwi nek iso sak suwene sasi sura ki aja nganti ngono dhisik. Beda. Wah, lak ngelu ta niki. Lho, angel yo paramek to yo. Kok angel. Lah sura ki suwene pira sak ulang durah. Wah. Lah aku ki lah kok pirang-pirang sasi to. Wah, Ora kuat. kuat. Ora kuat. Ya, yo grikis ya. Minangka pamungkasan tembang jam 1. Grikis diaturke. Pamungkutan saka bakso pokok kuwi mau ya. Monggo. Terima kasih. Tak aturi lenggah sik. Oh ya. Iki mengko sing nyuwun lagu mantar WA ya. Kok disambung kon gara-gara. Oh iya. Kebu Pak Ngades sing saka Sonorejo Grogol Kediri ya. Mengko nyuwun apa mak nyuwun kutut manggung kok dilatih kon gara-gara. Oh iya. Sok bulan Juli sowan mrono. Sak rombongan. Tak pikir-pikir sik. Kok ngono? Lu basananu bareng Pandu Budaya nek. Iya. Lawan dulur-dulur bola-bola sing neng Samben Wetan, Samben Ngajum. Sok tanggal 16 yo bayangan awake dhewe. NB tanpa sinden. Oh iya. Kono ki nek wayangan tanpa sinden. Yo gelem ora gelem yo yoga karo dalang kuwi. Ya. Iya mak. Yo saiki tak derekke, Nduk. Derekke Kang Sinuwun Mandura. Ngawiske ubur ampe sesaji, yo mak tak derekke. Ayo Nduk aja nganti karunden gawe. Kantane kang sekaragadung. Tuwin kembang menor kang esmu harum winoran oyotan katiku sumo mengambar waraku kusing supo kangku malon galun kadimiko lir mimbo batoro aja turu sore kaki ana dewa ngangling jagat nyangking bokor kencanane sine donga tatulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabaran narimo ya pokoke mangkono Sang Prabu Baladewa sawus mansah semedi ketinggal
para wadyabala ing negari Mandura pancak baris pendhem gumuruh mawurang sawarani nyata Sang Prabu Baladewarsa mijil saking Datulyagung Gari Mandura nitih Gajah Puspa dita galiyah kaya gunung kang lagi lumampah sing buka kemelun Nengken tiasa ngapake Untuk sagung gacahan Pandu Siwi ya tumungkul manembang Lirboyo ontap hang Lirboyo mesti nimbang ngunggal gunung-gunung mesti nimbang setu bondo layu
pairing rata tangan tara prateng sutkuning harga herang tumingaling pakuwon asringe Dendeng saengga praja pusekang prawadya bala Pumya sang pradonga Tumenggung sing rebah ana ing ati apa Kira Kopati ngaturi kawuningan menawi kula taliti saking ering-ering Gunung Jamurdipa ketingal wonten wadyabala gelar sepapan ingkang ngenter lampahipun ing ering-ering Gunung Jamurdipa mriki. Ya. Mara gage gugan kang padha turu. Gugan kang padha turu ayo padha nyandak gaman dipethuki pawongan kae. Apa dari karapan iki saken dalu nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iku kang kenal kampus sampeyan
ngaku lho sik. Ana wadyabala gelar papan. Ngener laku ning marang ering-ering Gunung Jamurdipa. Sapa sing dadi pangarepe? Yen tambuh marang aku. Temenggung Drwajaya saka negara Mandura. Bae takon sapa kang dadi aranmu? Kekaseting Sinuwun Prabu Kresna Kuntara, pendereke Kirakapatih Denda Bau Denda Suksara. Pangkatku Temenggung, jenengku Temenggung Singonebah. Temenggung Singonebah. Yo dasar konyata Drwajaya. Ora waran. Ana wigati apa iki? Nganti wadyabala sedar papan segajah surwang. Ngener lakumu marang ering-ering Gunung Jamurdipa. Apa ngendani arepmu? Mara gage sumurupa. Wong Mandura diutus dening para dewa nundung kelawan kowe wong dapurmu. Lho. Apa sababe? Kowe sawadyabala kang wis gawe rusak ing kahyangan kula dina iki. Pantes kalamunta tinundung dening wong Mandura. Lho ladalah. Yen kaya mangkono wis seret nyawamu. Lumebu ning papan kene nyedak lan wadyabala saka negara Garba Pitu. Tak ngibaratake kowe nyedak karo cangkem macan sing luwih. Klaim maju. Jambak rambutmu tebah sirahmu ora sigaran rapat aja takon dosamu. Mangkang groso sumbar
Joyo. Kuwi sapa? Tumenggung Joyo Karneli. Ayo. Maju gandenganku. Soroh nyawa ketemu kelawan Poladya Brasaka negara Garba Witu. Ayo ngapakno. Ojo sumbar. Didodo. Wah, semekian. Wah. Waduh. Ayo. Hat. Hei. Wah. Biar. Ayo. Godoy. Oh. Ayo, di. Ganti musuh. Yakin, kuwi sapa? Joyo Karneli. Gowo godo. Awas. Lali. Ayo li. Hot. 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 Gotoku. Ayo. Kecandak salah siji gataku merkat sirahmu. Muncrat polomu. Kamu muncrat anu tok, polomu ya muncrat. Setrume ora iki? Ora. Tahun ngarep wae digowo. Wah, larang iki. Pengen weruh godo setrum tahun ngarep. Undangan dalang Gunung Kawi neh. Gawe sing ndi? Hei, hoi. Aron luro cilik. Nyerempet ya muni ya. Aduh, nek andingi.
ragaman. Maju gani atiku. Ayo. Tumenggung kerikil gunung. Ayo maju negari atiku. Kelakon tak tebet ini. Waduh. Loh, loh. Oh. Hey, ah, oh, ah, hey, oh, ah, hey, hey, nya. Tala wo iki sapa iki Patih negara Mandura jenengku Patih Praguta sapa kowe tepungke prajurit pilihan negara Garba itu Mukamat Gentong Lodong apa? Mukamat Gentong Lodong layak irunge kok kaya tutup manci lambene lambene kaya wong menyang karo aku prajurit handal saka negara Garba itu ya iki wonge weh ladalah ambok dinyatake oh lah semoga aku cabok arep pencak silat ayo wani karo aku apa arep ngajak tinju ayo aku ngejak cara apa silat cara ngendi aku iso oh wangune iki golo toprak iki kaya yen pancen wong Sekti Mandraguna pancen wong Priwara iki pandhingana prajurit saka negara Garba itu ya ayo aja mung kowe jan ayo maju sewu ora bakal tak oncati sembrono sira urung tau kondang
temenggung mukaman gendong lodong. Pesawat mabur iso tak endhek, aku iso numpak bis tanpa bayar. Awis umum kowe, awis balane copet. Oh lah, lakon tak tebas mati jenengku. Oh, majone dok jeng. Yo, entah gamelan pirang-pirang tabuhi cangkem kuwi Mas Wok lakon tak rujak dening aku. Bali takon kuwi sapa? Patih Dendha Bau. Wangune kuwi sing ngrusak kayangan dasar para nyata ayo maju. Oh. Mati dening aku. Kokop getihmu maju. Kuning angin guntur anggraning raga Guru Gurnita mawelian brodol ususmu pasemboto ket sore gempar-gempur waning raman kahyangan ayo yen pancen wong sekti mundur kulo tangiyo wis
Wangune ora ngerti. Asauger siji sing urip ora bakal tepekeng pati. Ayo dikroyok pi. Ayo Di, yen mung wong loro kaya ngene ora bakal wedi musuhe. Ayo nyawiji wae Di, nganggawe pengiram-iram supaya wong Mandura padha ngingring nyawang kasektenmu lan kasektenku. Ayo Kakang, nyawiji dadi sawiji. Ayo dimorogake nyawiji ini. Kutha Pandhawa tata gati saya preng Indriya Sasara Maruta Pawana Gana Maragana Patih Dendra Bau lan Patih Dendra Suksara eling-eling dudu sawening janma manungsa nyawiji raganira manunggal wujuding buta loro dadi sawiji salin sraga jreg dadi buta sak gunung rong gunung telu gunung patang gunung limang gunung pitu gunung gedhe saya gedhe saya gedhe saya gedhe saya gedhe saya gedhe saya gedhe ayo wong Mandura ayo padha maju iki Patih Dendra Bau lan Dendra Suksara wis nyawiji sapa sing kepengin maju kelakon dina iki kelakon tak gulung alasmu ngombe mangan soto halo halo kuat tangi
Sriage napa? Oh Prabu, ana apa? Wonten wujuding raseksa. Ana wujuding buta? Iya. Terus sumbar maciya-ciya dipun tandhingi sinten-sinten boten purun. Kok adepi boten purun. Bratasena boten purun. Prajurit Mandura boten wonten ingkang dipun sagahi anggenipun pandun yuda. Lanjut malah nyumbari aja mung kowe sing maju. Kae Nalindra sing kulit abang sing lagi bubut-bubut jenggot kae. Yen manika maju rene kae Prabu Baladewa mung banter omonge kaya gluduk ning ora udan. Cangkeme sapa nyuwuri? Buta kek nika. Sing nyumbari buta iki muni ngono. Inggih. Anak pancale mati kadoe. Prabu Baladewa. Masih jodoh. Ayo, kita maju tungkak sakit. Nyumbari Prabu Baladewa kowe jare Prabu Baladewa kok kan gluduk rebutan. Iya, kowe buta iki. Ngaku buta iki. Ngapane pun? Kowe sing wani nyumbari Prabu Baladewa. Iya, kowe sing wani nyumbari Prabu Baladewa. Jare Prabu Baladewa kuwi prajurit sing ora duwe daya apa-apa. Nalindra sing mungsuh mbubut jenggot. Iya, kowe ngono. Sapa nek? Aku ora omong apa-apa iki. Ayo, aja mung ngendheke awakmu dhuwur sak kaya ngono. Wah, kowe ngentekke sapi pira? Sapi siji. Ayo, kowe yen nyata kowe wong sekti mandraguna, iki Prabu Baladewa tanding ngono. Bandar Patrajaya macan tanah Praja tanding ngono. Aja mengangkat sumpah, tumplak-tumplak cangkemmu bongkok kowe. Marai rusak, ayo. Marai kancane salah paham. Kupingmu sih utuh lah, utuh. Aduh, ana ratu kok tandang grayange kaya ngono. Lah iya. Oh, tapi. Nek umpama butuh harus sing wedok piye? Nek kaya ngono kuwi. Hardcore tenan. Penting
Ngomong pecut. Wedok mesti diganti barang. Tangkeme ora. Ayo maju kok mundur. Maju wae. Mundur. Kowe mundur. Yen aku sing ora maju, ora bakal rampung. Tak wadahi kantong karo mbuh dadimu. Kantong karumbo masa bisa uwal yang durung saka karepanku dhewe. Ayo perjuit mandur sing wani, ayo maju kene mlebu pisan kantong karumbo. Wah, sing digoleki urung ketemu, sing goleki malah wah ilang sisan. Wah, iki yen ora ana nugraha saka Jawata ora bakal rampung perkarane. Oh Dewa, kula nyuwun pengayoman Dewa.